Seta wonten timbalaning ngadhawuh Rama Prabu Utara apa dene Patih Nirbita wonten timbalaning ngadhawuh wonten sabda pangandika paduka menapa diweji jroning Datulaya iki panjenenganing ingsun ora ngrembak babakan negara ing Wirata apa dene kanalindraning ingsun babar pisan ora nanging nggonku nglumpukake sangganing para putra apa dene Nayaka lan Punggawa negara ing Wirata iki sayekti mung bakal ndak wenehi ngerti marang gegembolaning rasaku Seta nyuwun pangapunten Kanjeng Rama paring dawuh mekaten menika werdinipun kados pundi ing ngarep aku wis paring pangandikan ora ngrembug babakan kaprajan sartaning kanalindraning ingsun babar pisan ora ya mung kahanan sakiwa tengening negara ing Wirata kahanan utawa negara liyane negara Wirata tegese negara tetangga ingkang madeg ana ing sakiwa tengening negara ing Wirata kayata negara Ngastina lan negara liya-liyane ingkang kabeh mau dadi kewajibaning pun Rama nggone nastitekake kelawan negara mau liripun pados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Kanjeng Rama pendak-pendak ana gegeran pendak-pendak ana regejegan pendak-pendak jagat iki gak rame bareng dak talusur apa kang dadi sebabe tan murunga amung polah sarta tingkahing para Sata Kurawa ingkang tansah mitenah kelawan putu-putuku para Pandhawa ya senajan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi kabeh tak anggep putuku nanging lha kok Dastarata nurunake anak-anak ingkang watak yangkara budine Candala monggo jagat iki padha ngerti yen to Ngastina